kaya TK dituwi. Wong poso iki nak sore iki rego meja ana jajan macem werna-werna. Nggih, nomor kali senenge wong poso ku benjang saged kepanggih Allah Subhanahu wa taala. Lah kula nak poso den lunga takobal minna sholatana sateruse. Maka mun kitane sithik ae nggon critane nggih. Nggih. Niki sing sunat. Sebenarnya rayan apa rayan? Karena rayan itu seger bar minum, ono seger bar mangan sab'an. Nah rayan itu bahasa campur Jawa. Nggih. Wong omahe misal pring ae. Nah berapa? Kelas 2, aku di sekolah, malah tengah ini orang tahu melok, jadi merek apa-apa, oke, cerita poso sithik. Lah khitan menika sambingan, awake dhewe poso iku asline njaluk warga kucing ta mboten. Poso mau pindah jadwal mangan nanti, awan ora mangan tapi bengi blatok. Wonten wong buka ngombene setunggal tok tanpa penyakitan, wonten mboten bae. Kae kok. Ora ono. Ono es teler, es kopok, es kopior, rumput laut, rumput darat. Iku uang apa bedas? Ya Allah nggih. Iki sing dikitani rayan nggih. Kita dongaaken muga-muga dados piyantun sing saleh. Dongane cekae. Ora usah berguna barang bengah. Angger saleh ya enak. Bahasa Arab itu wonten khair, ana hasan, ana saleh. Napa lho, adikku sayang wis. Lambimu kok seragamnya kok butek. Kaya seragam MBG. Dunia ya. Salah ini aku, padi mas ya Allah. Dia pintar dulurmu. Ini undang Pak D boleh. Pak D pintar. Ini kacamata ini pintar di tangan kulurut. Nganggo kacamata delok wedok insyaallah ra dosa. Iku kadangan kocok. Aku ra nggawa, aku kan caci cilik, ra apa-apa. Aku namanya itu buka rok ini dosa gak. Kadangan kocok. Bulan Pak mobil kalau wong jempale ya tak delok kon jempol. Bojoku dosa gak kadangan kocok. Kan yo karepen ora yo wis. Bae kowe tawadhuke nemen. Matur nuwun atas rawuh panjenengan sedaya. Upama aku dadi panitia ora ngono teko yo karepen. Ora teko yo karepen. Kula iku aneh. Wong tapi aneh. Aneh tapi Kanjeng Nabi juga aneh. Wonge umumnya ada kurang ajar, Kanjeng Nabi mboten. Lah itu disebut Kanjeng Nabi dilen ngantek-entek kata-katane, kehabisan kata-kata. Wong dilen ras dimetokne. Delok artis harus ditonton. Betul. Delok anak wae bar subuh nek ngene WC ngeden kaya apa. Lane nak salat terus kon tasbih subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Kita dongaken Pak Dimas, badhe salat Dunga Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Karo iki ra kacek pirang tingkah itu. Wong kok gedene semene. Dhuwure semene iki dhuwur-dhuwur. Iki kiai kula niki dhuwur. Kula ora ana separone. Tapi nek ngimami traweh, diimami kiai niki kalih kula milih ndi? Jujur. Milih kula, andane Kanjeng Nabi itu gampang ora kok ngel-ngel kok saiki. Mun saiki kan ngel-ngel. Poso magrib ora itu buka. Iku posone dukun bento. Ngenteni srengenge metu. Esok ndelalah mendung 3 dina. Srengenge nek ora ketok yo geblak kan. Ana wong poso muteh. Muteh ku jangan kuno. Leres ya? Zaman ini kok muteh biyen bakule dodole motelo gethuk, muteh ya enteng. Saiki delok ana ayam gogok, ana sate wetane Karen Jati. Muteh ya rugi. Bulanku, mana? Sing anut kula niku enak.
Anu golek kiai sing gampang nggih. Ya iku angel-angel tinggal lunga ora wis. Ya Allah. Wong puasa iku menurut Kanjeng Nabi termasuk ini sahure kon cedak subuh aja kemepeten. Mergo wong gen ora ngeleh temen. Terus nak maghrib kon cepet engko. Aja salat sik. Terus lah malah enak le. Nak perlu asar wis gendong digen es teh. Lho ngene iki ra enak le anjuran. Dhuwur-dhuwur kaya bae niki. Mun ana langit cuwil kena iki napa kena kula? Ana langit cuwil kena iki. Aku ndek. Aku mlebu sarunge. Aman wong jero ana penangkal petire. Mas Nugroho. Bayane ngemuji kok ndek dhuwit ta ora. Puasa seneng nggih? Ya Allah Gusti Allah menghibur kawulane diparingi poso. Aja kok gremeng. Winginane poso teko seneng apa gremeng, Bu? Apane? Ana sing lu poso gede iki kok poso neng. Ana sing wedok seneng nang poso mergo tukang blonjo. Nggih. Wong poso yo ngajar nafsu. Kok malah mangane nantek terawih kok indol-indol. Piye ya apa-apa Bu nggih. Muga-muga ketampa nggih. Puasa kok kaya mindah jadwal makan. Masyaallah. Kabeh kula dieling-eling. Kula iki ngimami lah. Bluro. Waya witir. Ora maca sabi hisma, kula macane kuliah ayat kabeh kali kula. Tapi ora ana sing rasane. Gremeng-gremeng ngono. Mergo makmum ku bakul. Nek Bu Asmuni sing kalau jamaahku bakul. Sing terakhir witir terakhir aku maca surat Ikhlas tok. Enak sebelah kiai iki kadang. Mulai kiai kok bangsa angel-angel kula. Ngene kurang rata ora sah. Bakune sing duwe kowe piye? Wong ana begenge ngombeni asu ae. Gusti Allah welas dilebokno swarga. Tapi hati-hati. Kiai ngaji ana begenge ana asu makan-makan sepatune dibuka diombeni mlebu swarga. Mboten niku pas diwelasi Gusti sing mlebokno swarga ora poso kaji salat tapi kawelasane Gusti pramila rawuh ngeten iki ngeduna kawelasane Gusti Allah. Lho ngoten nggih. Dadi nekani undangane wong Islam iku ganjarane padha karo lunga kaji sak umroh. Nah, iki jam pira kok brato ae. Setengah suwe lho iki. Guys, benjane Pak Dimas ya. Mau tak cocok undanganku kan undangan buka bersama tok. Jum. Lho. Bukan ngomong. Ngomong mulai degan golongane cilik. Ya bojoku kok ora. Apa siji wong loro. Hah. Pak Dimas. Bukan mirip. Hah? Loro aku njaluk kei kok.